Ane lak ngene ya Le, muga-muga uripmu ayem tentrem, rezekimu lancar, lestari anggonmu bebrayan. Kudune lak ngono wong tuwa. Pak kurang ngono kuwi. Pakmu piye? Ya Le muga-muga anggonmu mamah ra ning apa-apa ngono Lah kuwi. terus saya ini ora gablek apa-apa kuwi. Nek mergo dongane pake to kuwi. Sing nganggo ireng, iri dengki ora pareng. dalange nganggo abang. Abang iki ayo bangkit. Lho, Terus niku lho Mas. apa iki nggon terotme kok putih. Putih sing luput sing padha ngalih. Omahe kok ijo. Ijo ki pas mon nggo penganten iki wis jodoh. Lho, niku. Coklat ki cocok dan melekat. Tamune kok nganggo batik. Ha sing iso aku kuwi. Batik ki rambatan saka sithik. Ora. Apa? Pak Sukino muga-muga duwe gawe iki bathi ora kitang cethithik. Elak. Wah, jan elok tenan. Garapan. Garap iki Nggih. dadi Anjasmara hari mambi Apa
layangan nang Bengkulu. Semoga warga Balong Pranan sehat selalu. Tuku layangan karo tuku kates. Semoga warga Balong Pranan semakin sukses. Tuku layangan yang pasar Bugel. Terus apa nduk? Ya wis tutup lah bengi-bengi kok tuku layangan. Oh lah. Wis sadurunge matur Kang akeh. Anakku nduk kang tansah mituhu. Ayo tak derekke munjokake raos puji syukur mring pangeran mring Gusti Kang Murbeng dumadi awit nikmat sehat nikmat sempat ta satemah awake dhewe lan kanca iso nyambung silaturahmi ana ing laladan Balong Pranan Polokarto Sukoharjo makmur kene nduk. Oh iya yo mak heeh. Lah awake dhewe bengi iki sowan ana ing daleme sapa to mak? Bengi iki nduk awake dhewe sowan ana ing daleme Bapak Sukino dalasan Ibu Sutiem. Oh ngono ya mak heeh. Kagungan kersa apa mak? Bengi iki Bapak Sukino kembulan niat kalian Ibu Sutiem ngunduh mantu nduk, ngunduh mantu mak heeh. Manten kakung Mas Danang Nur Arifin Eshum kang wis anjatu krama kelawan Mbak Liana Koirunisa esos heeh ya mak heeh. Mas Danang Nur Arifin kuwi putrane Bapak Sukino mak heeh. Bapak Sukino kalian Ibu Sutiem lan Mbak Liana kuwi putrinipun Bapak Haji almarhum Astono kalian Ibu Haji Sri Murbaningsih. Oh ya mak heeh. Ingkang pidalem wonten ing Batur RT 1 RW 3 Tegal Rejo Ceper Klaten. Oh Ceper mak heeh. Diaturne matur nuwun kalian Pak Sukino sak keluarga. Wis kersa nimbali awake dhewe pentas ana ing daleme oh ya mak heeh. Ora lali awake dhewe ndongake temanten kekalih Mas Danang Nur Arifin kalian Mbak Liana Koirunisa. Mugi-mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah warohmah. Pinaringan putra putri ingkang soleh lan solihah. Rezekine melimpah ruah. Lan pikantuk wahyune jodoh ingkang kebak barokah. Tansah pinaringan kanugrahan saking Hyang Agung. Tentrem lahir batine Allahumma. Oh yo mak. Mugi-mugi anggene bebrayan langgeng terus yo mak heeh. Gendeng disaponi, abot enteng dilakoni. Mas galih nyang Bengkulu, temanten kekalih rukun selalu. Hasbunallah sespat wakil.
sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasna mungkar lan nafsu jangan ditiru Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasna sembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasna mungkar lan nafsu. Pak Sukino iki piyayine grapyak tenan lho Mak. Oh ya Nduk, heeh. Sing ngurmati seniman jan elok teman. Sing ngurmati aku lan kanca-kanca jan wah elok tenan Nduk. Saka lagi teko kuwi wis diwenehi panganan wis cumepak. Panggonan transit. Wah, panggonan transite jan apik Mak. Heeh, apik banget ya. Nduk, wayangan bengi iki Nduk bisa diarani wujud sedekahe Bapak Sukino sak keluarga. Oh iya ya to Mak. Heeh. Piyayi kuwi nek seneng sedekah kuwi ora lokak ning malah kebak. Ora wutah ning malah wutuh, ora roboh ning malah tambah bakoh. Oh ngono ya Mak. Heeh. Pahargyan bengi iki sejatine mujudake Pak Sukino kalian Bu Sutiem mung kepengin dana rasa kelawan dana brana. Dana rasa kuwi apa to Mak? Dana rasa iku diniati kanthi ikhlas lan kepengin gawe senenge wong liya. Oh ngono ya Mak. Heeh, kaya bengi iki ditangkapke wayang, gelar wayang gantung gong. Kuwi niate apa to, Nduk? Niate gawe senenge wong liya ngono ya Mak. Heeh. Dana brana kuwi Nduk
paring daharan marang sedaya tamu kang sami rawuh. Oh, kuwi mau ya Mak. Heeh. Wis kabeh kuwi mau mujudake rasa syukure Pak Sukino kalian Ibu Sutiem marang Gusti Allah. Oh ngono ya Mak. Heeh, Nduk. Wis gandeng iki Mas Bagong karo Mas Petruk sampun pinggah pepanggungan. Monggo diaturi jumeneng mawon ben tambah gayeng regengke swasana monggo. Jebul kae sing tak ati-ati wis teka kene. Wis padha suwe. Wilujeng dalu Mas Petruk. Wilujeng dalu Bu Cangik. Wah niki kok radi niku mboten ketemu. Lah nggih. Wah nggih to. Jane nek jenengan nek pengen ketemu ngejak terus. Lah nggih niku nggih tergantung tanggapane to, Pak. Lah niku pokoke sak nyandake ngono mawon. Lah nggih niki pun sak candake niki pun niki lho, Pak. Dados pundi terus pundi? Maksudnya niku kan nggih tergantung niku tanggapane niku Nggih, wau. nggih, Nggih, kon niku pripun kabaripun? Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan kula pinaringan sehat sae. Nggih, alhamdulillah Nggih. Mas Petruk. Lah mriki mau nitih napa to, Pak? Walah Mas jenengan niku ngojek, Ngojek, Pak. ngojek no wong kondang kok padake. Niku to, Pak. Nek wong kondang niku nggih nitih kendaraan piyambak to, Pak. Nitih kendaraan. Oh niku malah ketinggalan. Lah masa wong kondang niku lah otomatis niku lah artone kathah. Nggih. Lah niku nitih napa nitih kendaraan piyambak. Lah kok niki nitih ojek to, Pak? Sakniki trene lagi ngoten wong kondang nyanyi ngojek, Mas. Ngojek, Pak. Nggih. Wah, nggih. Padake. Dadi kula niku nek tanggapan niku nggih ngojek ya, Pak. Ngojek mawon. Ben kondange napa kados Pak Sadi bae. Lah mengke mobilnya didol mawon. Didol, Pak. Didol. Lah nggih ampun to, Pak. Niku mobil niku mobil kesayangan, Pak. Mobil kesayangan. Nggih. Mobil jenengan kan ditulisi Gibran Maheswara. Nggih. Mobil kula tulisi Den Bayi. Lah kok mobil Bagong ki ditulisian Napa, Pak? dijual. Lah nggih niku lho, Pak. Mas Bagong niku nggih mboten remen nitih mobil ketinggalan. Mboten remen iki senenge nitih tiyang kok. Oh, nitih tiang niku napa to, Pak? Maksudnya gendong-gendongan iki lho, Oh, Mas. nggih, nggih lho, Pak. Kok nyandak cah iki. Lah mriki mau napa Jawa, Pak? Ten mriko, Pak. Alhamdulillah pinaringan Jawa. Lho, pinaringan Jawa Nggih, alhamdulillah Mas. Oh, nggih. Jawa niku barokah Gusti lho. Nggih niku. Nggih to? Nggih, bener. Dadi wong nek diparingi Jawa ki ya syukur alhamdulillah. Nggih. Mergane banyu niku sumbering panguripan. Nggih, bener Nggih niku, to Pak. kedah disyukuri. Nggih. Kados Pak Sukino niki ndek gawe diudani. Niku tegese dongane Pak Sukino niku dijabah Gusti Allah. Amin. Bar Allahumma mantungko rezekine agung kaya anu udan ing dinten menika. Wah, amin. Allahumma amin. Wah. Andan. Trana Yudan kok. Kowe iki ngopo? Sik to, Mas. Sampeyan niku mboten di Kowe kan dijak omong kok Panjenengan ngomong mboten diajak omong lho, Mas. Urung dijak omongi meneng sik. Aku dikira dagelan bisu. Ora le ngono. Ngeten Mas Gibran. Nggih. Jenengan lagi sehat toh? Sehat alhamdulillah. Sakniki sehat pun kelas walafiat. pinten?
Niki kula kelas kalih SMP. Kelas kalis SMP. Nggih. Alhamdulillah. Kelas loro SMP mayang wis kok ngene Wah, nggih hebate. niku pangestunipun, Pak. Nggih, wah jan. Mau tindak mriki kalih sinten? Bapak Ibu nderek? Nggih, Bapak Ibu nderek, Nggih, nggih. nggih, nggih. Kula nggih kalih Bapak Ibu. Kalih Bapak Ibu, Pak. Lah kula niki tak diterke Bapak Ibu kok nak ilang piye? Lah kan niku, Pak. Nggih ngoten, Pak. Kula salut kalih yogane jenengan. Wah, nggih niki nem-neman Elok udiat. tenan. Atase Asmarandana ketoprane iso digarap koplo e. Wah, niku kemajuan zaman, Lah oh. jenenge cah kreatif ngene iki, Wah, Mas. nggih niki. Wah, yogane Bagong niku tuwek-tuwek kabeh ngahoh niku. Lah nek niku nggih niku to, Pak. Niki jenenge Pun. generasi muda harapan bangsa ki ya kados meniki krune jenengan iki. Ah nggih niku niki naminipun Karawitan Karawitan Dwija Putra. Dwija Putra. Nggih. Dwija ki guru, putra ki anak. Dadi anak-anakan guru. Anake guru nggih. Ngawur. Anake guru. Jos apa? niki ingkang Anake guru apa? Lah apa? Anake kangkono. Enek anake Kangko, enek anake Cahya Kuntadi. Lah nek Mas Bagong anake sinten? Nek niki anake wong edan to, Mas. Kula Mas Gibran, kula niku tunggale lak telu. Gareng, Petruk, Bagong. Nggih. Lah Bapak Semar niku dhisik bojo sing sik dhewe niku wong Arab. Duwe anak kang Gareng. Nggih. Ibu kula sing kok Arab niku sedo. Bapak Semar rabi karo wong Cina. Enak anak kula. Nggih. Lah delah ibu kula sing king Cina niku ya sedo melih. Nggih. Bapak ngenes sobo ning juruk petuk kiri kesot di anak-anak niki. Wah, nggih. Nggih pantes kok ngoten to, Pak. Syukuri Nggih. penting urip. Nggih pantes kok ngoten to, Pak. Sik kedap to, Pak. Niki kok enten dagelan kok meneng wae. Nah, Ditanggap kok mung meneng wae. Nah. Iki jane iki ngopo to? Iki dalange ngajak gelut ngono wae. Lho, mboten, Pak. Mau ngomong urung dijak omong kok omong. Nggih Iki mboten meneng. niku lho, Kok Pak. dagelan kok meneng ae. Panjenengan niku lak nggih Kowe nglipur. apa rabos tak pecat lho iki. Walah. bener. Basa mbok pecah karo Wis piye? teko kene nggone teles kabeh. Bocah-bocah loro lho ngerti wong tuwa lungguh nggon teles kene meneng ae. Bareng aku ngadeg kebroh iki. Kowe mau ora ngerti. Piye? Kowe lungguh to, kan kono teles. Ha. Lah kono muni to, "Beh, teles ah." Kono muni matane. Ngono ra omong. Mulai iki lho Mas Gibran ki lak ngendika. Nggih. Kowe iki duwe lambe iki ngomong. Lah, nggih. Wong duwe lambe kok ora nggo ngomong. Nah, tugasnya sampean niku, Tugas tugasnya iki panjenengan ngomong. niku nglipur para pamirsa. Limpur para tamu sing kepala ngrawuh Lah iki. kok panjenengan malah meneng mawon. Sumur kae dilambe ora omong. Lah, Sumur kuwi ndek lambe gak iso ngomong mergo sumur kuwi ora duwe untu. Nek duwe untu, Ndek untu mesti iso ngomong. gaji kae untune landhep-landhep ya ora apa. Graji kuwi gak iso ngomong mergone graji ora ndek kuping. Wajan ki kupinge ya atos kok ora omong. Wajan kae duwe kuping ora iso ngomong mergone ora duwe gulu. Nek duwe gulu, Nek ndek gulu mesti iso ngomong. gendul ku ya ning gulune ora omong. Gendul kuwi nek gulune ora iso ngomong mergo gendul kuwi ora duwe mata. Nek duwe mata, Iso ngomong udun kuwi lho matane menter-menter ya ora omong. karepmu. wah, lagi iki lho kula petuk Bagong kok pinter e kaya ngene. Biasane lah adate Bagong niku lah Biasanya Bagong nganggo nggih. nggih kok Wah. kok niki napa dengaren pinter. Ora pinter kucluk ngono. Biasane niku nek kula ningali saking YouTube kok Bagong niki kok mboten Nganggo. wah niku Nggih. Pinter ora ki kari anggarane. Jadi menurut anggaran ya. Nggih. Hati-hati. Ning kene iki apa meneh neng balong peranan. Balong peranan. Kene iki nggon gudange kabudayan. Heeh. wah bener. Mergo omahku cedhak karo peranan. Pundi? Loh, ngomong ngendi to? Bekonang, ayo. Loh jare pindah. Pindah lak ya gur lore. Kayak sida pegatan to? Katan ngono. Sida pegatan. Ora Kok ora? ya gur sukses. Ya iki sowan ning daleme Pak Sukino. Nggih. Ngawur, Ngawur piye? latare no kok. Tegese sing kagungan hajat iki Pak Sukino. Pak Sukino sing kagungan hajat. Ngerti no aku. Kok ngerti? Among tamu ning ngarep kono. Iki acara napa kowe ngerti ora? Wayangan. Wah, niku lho Pak Bagong Pripun, niku Mas? mboten niku, mboten maca info. Lah Padahal apa piye lek iki acarane apa?
Iki dalam rangkane apa? Dalam rangkane apa? Wayangan. Wayangan ki lak hiburane lak nek dalam rangkane. Lumpuke waris. Pak Sukino iki ngunduh mantu Mas Danang. Kaya pelem ae diunduh. Maksudnya kuwi lho nekake Mas Danang karo garwane. Ngawur kok. Danang kok ditekak ora bongkong. Tegese manten iki diboyong kok ngene sik manten putri. Diboyong apa damen kok. Tegese ngene lho. Anu ngene lho, Celuk. Lah niki pun mulai ngah-ngoh niki. Aku kok nganti ngalah bingung. Kuwi hati-hati. Dadi Mas Danang iki ndek nek wis ijab kabul dipanggihke ning Ceper Klaten kono, terus iki diwisuda ning kene Genti. Lho aku sing melu ngiring manten ora iso cerita kok. Loh. Kowe melu ngiring manten? Halah takok Pak Sukino lho. Kowe iki pernah apa karo Pak Sukino? Waris no kok. Ora to? Piye ta kuwi? Entokmu kok ngendi waris iki? Lho. Beko nang karo pranan ngene iki cedhak. Kowe ya dikon ngiring-ngiring. Ora. Iki hati-hati Pak Sukino iki lho sing rawuh ki sakmene akeh. Iki urung sing nang Lor Pager. Lor Pager ngendi? Lor Pager ki kuburan lho. Lah yo iki do nonton kabeh. Wah bahaya niku, Pak. Oh, cah edan iki. Nderek memuji kanggo Mas Danang karo Mbak Liana. Wis dongakno. Muga-muga kok aku ndongake iki lho. Lah aku dhewe pun ora marik kok arep ndongake manten lho. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. Artinya muga-muga Gusti Allah memberkahi temanten sakloron lan muga-muga berkahi Gusti Allah ndadekke temanten sakloron nyawiji ana ing kebecikan. Allahumma Amin. Ayo ke donga nggo bahasa Arab. bismika Allahumma ya wa bismika Ahmud. Kuwi dongane wong mapan turu ya. Manten nek ra turu metenge kapan? metengi. Ngawur. Ning ya dijumbuhke karo konteksnya to. Nah nggih. Konteks iki pernikahan kok terus dongane wong mapan turu ki lho. Lah wis barokah wis mbok dongake kok dikira melu-melu. Iya, Celuk. Santai kote. Angger nyedaki tanggal kok mung emosi wae. Ora trimo nyedaki tanggal wong wis telat kok. Mandakan. Hati-hati lho pengrawite nom-nom iki tak kira ki ya hebat ngono ta. Heeh. Lah jebule kok 76 kolu ya. Lah tak kira ora udut ngono piye. Wah lagi nggo cagak lek kok ya ben jo ngantuk kan udut ya men kok ya. Ah, sanco iki pawira iki. Pak Wiro. Sing ireng gitu. Ya. Wah Jan. Derek donga muga-muga Pak Sukino, Ibu Sutia, anakmu gemati iki lho. pinaringan sehat, panjang umur. Amin. Nah. Oh. Cak, rene kok ndagel ra mau nyinom ngono wae. Iki ya go iki jasane golek masalah kok Ece tanggo. karo wong tuwa. Iki pakmu lho, Le, mangsamu. Apa koclok ngene iki ya wong tuwa iki. Kudu mbok ajeni. Oh, ngajen ana karo aku. Kowe ra tak gawake saka bekonang apa gayeng niki. Apa Napa to niku napa to niku? Apa kuwi? Kok bekonang? Rasa diceritake wong iki di streaming kok. Mosok Bagong karo bakul ciu. Ora Mas manten Mbak menen lenggah nang kono. Mas Danang. Mas Danang ki titele S.Hum, sarjana humaniora. Nggih. Terus Mbake mau? Mbake sarjana sosial. Dan nek Bagong sarjana napa, Pak? Sarjana apa? Humaniora, Mbake sosial. karo nyawer. Lo. Jare sosial. Ah, nggih niku. Sarjana sosial ki titele kok. Lah ya sosial kan yo seneng weweh to. Nggih. Dadi ngene lho, wong ki ya dijumbuhke karo kahanane, ya to. Heeh. Wong dadi manten iki nek wis sarjana, wis S1 iki genah wis mateng pemikirane. Lah aku ngene iki mergo pakku kok. Lah ngapa pakmu? Mergo dungane dhisik. Lho, nek wong tuwa disungkemi manten ki biasane lak ngene, ya Le, muga-muga uripmu ayem tentrem, rezekimu lancar, lestari anggonmu bebrayan. Kudune lak ngono wong tuwa. Pakku ra ngono kuwi. Pakmu piye? Ya Le muga-muga anggonmu mamah ra neng apa-apa ngono Lah iki. terus Sayane ora gablek apa-apa aku. Nek mergo dongane pake to iki. oh iya. Ngatek bojoke ketut ayo. Andane. Pengumuman Bagong menika duda Bapak Ibu. Siapa terus.
Ora jane bojomu kae dhisik ngopo to kok ngatek? Gondol kanca takok wae. Lho. Bojo ki nyawae totoane lho kok gondol kanca kek iki. Saya wong kene wong ya ora nilapke nggawa niki. Ning jane bojomu kae manis lho, maneman lho. Manise piye? Lho. Bojomu kae gingsul kok manis no. Gingsul iki nek loro. Lah apa? Wong kae sak cangkem kok. Berarti Prongos. ning pende bojo merongos malah untung lho, Gom. Untunge ning endi? Maling omahmu ora tau kemalingan. Lah kok iso? Maling mlebu, weh sing omah cek guyu iki. Ra sida kemalingan lho. Aku maling mlebu. Heeh. Selaku tuan rumah. Heeh. Aku ndelik. Lah ngopo? Isin karo malinge. Lah ngopo? Sing ati colong apa? Ora duwe apa-apa, Pak. Isin wae maling mlebu. Sing aku ngerso kan Pak Sukino. Sukino. 3 suku kata. Sukino. Nah, sing niku. wedok sapa mau? Bu Sutiem. Weh, nggih. Sutiem. Sukino. Su. Sugih sedulur, sugih bondo, lan sugih apa wae. Ki. Kinarya dadi contoh anak-anake. No. No ngendi wae selalu berbuat kebaikan. Sukino ki kuwi. Aja atekno Sutiem. Nggih. Sutiem merasa diartekke. Lah ngapa? Garwane Pak Sukino. Asmane Bu Sutiem ki lho, Sutiem 3 suku kata. Su. Sungguh bangga jadi istrinya Pak Sukino. Wah, masuk niki masuk. Titi Wanci bengi iki ngunduh mantu gelar wayang dalang Mas Gibran. Oh iya. Yem. Ayem mergo ditunggoni sedulur lan tangga teparo. Iya. Wah. Bagong ketok rupane kok ya pinter, Pak. Elok. Modele kan kaya padasan ngene jane. Masa nek aku padasan, Dik, nggo ajeng wudu pripun? Lambene. Oh, cah. Pun. Model kok ngono kok. Iki awake dhewe iki ya tontonan kanggo tuntunan. Ya ditonton to. Iki pengrawit iki sih nom-nom Bocah-bocah kabeh. Urung ngerti cah wedok. Oh ngerti cah wedok. Sampun lho Pak, niku sampun ngertos Pak. Sing demung niku lho Pak. Ora. Nek sing demung ngono genah. Sapa? Wong kae anake Mas Kangko. Ya sing baku yo awake dhewe melu bangga, Gong. Melu bangga bocah-bocah sing saumuran Mas Gibran karo adik-adik iki gelem nguri-uri budayane awake dhewe. Iya to? Mergone budayane awake dhewe iki nek ora awake dhewe sing gondeli, sapa meneh? Ya gen digondeli Pak Daya. Soale bocah-bocah sing saiki kan oke sing ora ngerti. Contone, caci iki awake dhewe dandan ngene iki wis do teko. Aku men nggon pondok lak ditekoki caci cilik. Lek kowe dandan apa, Lek? Aku ngomong dandan Petruk, Lek. Ambak kon iki. Tak kira Upin Ipin. Ha iki lho dikira Upin Ipin. Aku ya tahu ngomong Piye iki. Kuwi dandan apa, Lek? Bagong aku. Lho saya piye? Tak kira Doraemon. Ya engko nek genep sak jam Lek aku lak dadi Doraemon. Engko nek dilewer kabeh. Nggih, Mas Petruk, Mas Bagong. Dawuh. Niki dalu niki sindene wonten sekawan. Nggih. Nggih. Sing bocah kabeh. Wah, nggih niku bocah sedaya. Nggih. Iki ketok. Menika wonten Dik Wijayanti. Nggih. Ya kuwi Sanggar Kawijaya. Saingan Kawijaya, dalem Kawijayan. Kawijayan. Ana Dik Jual beli gamelan. Lia. Lia. Saka pedesaan wi. Konggiri Marto. Giri Marta Saking pundi? Wetan ngono. Iya. Iki ana Dik Madu. Wah, Nah, sing niki sinten? Sing niki sinten, Dik? Mas. Nah, nggih ditepang kiri piyambak lho, Pak. iki kok beda dhewe aja gawane dalange. Boten to, Pak, boten. Aja kowe cah cik. Bapak ibuke Mas Gibran nunggoni. Arep botale nek yang-jangan ora ya entuk. Lho ning ya aja to, cek cilik SMP lho. Nggih, Cek Cilik cilik, Pak. wong cah saiki kok. Nggih boten pareng to, Pak. Boten apik. Nggih, namanya simpun sinten, Dik? Kula Siwun ya. Kartika. Kami Sinten? sosolen. Kartika. Adila. Kartika. Oh, Eh. Kartika. Adia kaya kredit. Napa wae. panjenengan niku grogi to, Pak? Angger Mikir, kusut. mikir. Oh, iya, nang. Naminipun sinten, Dik? Lho, ndak niki boten grogi nih. Dik sinten? Sing anu sing cetha. Kartika. Oh, lho, Kartika to. Dik, waduh. Iki bapak, Dik. Kartika lagi. Iki bapak. Bapak sapa? Bapak Bagong ngono lho. Tak kira bapake Kartika. Lancang men kowe iki. Bapak. Pi dalem pundi, Dik? Kula asli sang Pacitan. Wah, Pacitan kok. Pacitan. Sekolah wonten pundi? SMKI. SMKI kelas pinten? Kelas 3. Boleh gak mungkin yang Gibran. Yang apa? nggih. Lah iki SMA kelas 3 iki SMP kelas 2 lho. Poyo tuwek sing wedok. Ya ora apa-apa wong jaman saiki. Jaman saiki lah. Ning aku ya bangga Heeh.
najan Pak Cloningan kaya ngene. Heeh. Anakku alhamdulillah sasi wingi Agustus wis diangkat dadi abri. Alhamdulillah aku seneng duwe ponakan dadi tentara. Dadi tentara. Ah, di Agustus wingi. Iya, tanggal 11 Lah, dilantik. Tugasnya ning ndi? Tentara karnaval kok terus. Tak kira-kira. Jare nih saya bojomu kaya tau lomba menang lomba apa kae? Panjat pinang. Wong wedok kok panjat pinang kuwi? Lho bangga no di wong wedok seneng menek. Loh, hadiahnya apa? Ora pengen hadiah, Lah kok penting iso kosot. apa enak iki lho. Mulai habuh kabeh. Anu, slendro Mas, slendro Mas. Nggih, Sendro. Ngaturke peling sik. Nah, nggih pepeling. Nggih Mas Gibran. Nggih niku anggitane Ki Haji Anom Suroto. Nah, niku udakara sewinggu kumengkur Nggih. Ki Haji Anom Suroto tinimbalan kalian Gusti ingkang murbeng dumadi. Nggih. Nggih, mugi-mugi. Derek dedonga. Nggih, Dek. Mugi-mugi sedaya amal kesaenanipun dipun tampi kalian Amin, Gusti ingkang Allahumma murbeng amin. dumadi lan manggih ing kasuwargan jati. Amin, Allahumma amin. Isik Bu Gibran nyidam apa jane? Apa? Cah cilik kok pinter ya. Rasa nyidam wong Gibran iki nalika neng weteng iki kerep dikirimi mik pake. Sepira Mas? Rukun Esam. Slendro mawon, Mas. Kuwi iki ya slendro. Wah, niki lho. Iki slendro ket mau. Iya, iya, iya. Iki ben ketok pinter napa piye? Pinter ning salah niku. Ngisen-ngisen ke masmu iki lho. Iya, ya. Arep sing piye aku ki masmu luwih tuwa timbang kowe. Luwih pinter, luwih ngerti, luwih apik. Urung karuan wong tuwa iki apa apik ngono. Lho, iya to tuwa ki luwih apik. Anggon wayang kuwi Apa? Sengkuni karo Arjuna tuwa ndi? Tuwek senguni. Apik ndi kelakuane? Apik sing enom. Lho. Umpama buah lak ya enak sing tuwa. Apa? Agene gedang ki nek tuwa lak ya legi. Nek enom lak ya sepet. Bat. Jeruk ki nek tuwa lak ya legi, nek enom lak ya kecut. Apik sing tuwa. Lah ini nek jangan Apa? kowe tau jangan bung ora? Heeh. Ah. Kuwi sing enom apa sing tuwa? Jeruk ki nek tuwek lak ya legi. Ha. Ya, Gedang ki nek tuwek lak ya legi. ya. Ayo. Kowe tau jangan bung ora? Tau. Kuwi sing enom apa sing tuwa? Lah ya jeruk ki nek tuwek. Eh, Nah, tau nggih. jangan bung ora? Tahu. Sing enom apa sing tuwa? Sing nom. Lah, jangan sing tuwa, sempal cangkemmu. Pring karo jangan kowe. Apa wae? Lagi wong kowe lho. Heeh. Apa mau golek mesti milih sing enom. Oh. Sing tuwa sithik atos. Rukun Islam kang 5 puniki Katindakno mring para sasama aja padha ditinggalake rukun 5 niku sahadate kang angka 1 kang angka 2 iki munggah ya kang angka lali suwe ra tanggapan gimana kang angka 2 salat dene kang telu hati-hati lho Truk ngopo iki najan kene gelar wayang ning iki mburi kelir iki musala Nah, nggih. mula welingi simbah Iya. wayang iki nek bar aja kedisikan karo adzan subuh jenenge mula wayang ki wajibe sembahyang. Dadi sadurunge adzan subuh wayang ki wis bar. ya mula engko ndak timbang kelalen Kelalen piye? ndang bari piye Mas Petruk, Mas Bagong. Dawuh. Niki kula napa angsal info. Pripun Mas? Musolah ten Wingking Clear niku
ingkang bangun Pak Sukino. Oh nggih. Nggih, ingkang bangun Pak Sukino niku. Lho, iki lho kandeli imane Pak Sukino. Ya nggih. Bangun musala wujudane. Ah iya. Kowe agamamu apa? Agamamu apa? Lho elek-elek aku nang bekonange tambir masjid, Mas. Tambur masjid. Takmir. Ganti ya? Ganti mbahmu kuwi. Takmir kok tambir. Takmir masjid. Jadi kowe ngerti Islam? ISLAM. Ngerti no? Isa S subuh, L luhur, asar, M mandek, maghrib. Apa tau hurufe? M. Apa itu M kok maghrib iki? M iki maghrib. M ki mandek tak kok sinden-sinden M maghrib ora. Dek, kowe nek M maghrib ora, Dek? Ngayel. Ramadan nindakno poso. Tambir masjid kok dilawan. Takmir. Papat ya kat ping 5 ngibadah haji. Rukune Islam sampurna. Ya, sing nembang gen sindene. Nggih, sing nembang niku mawon. Monggo dipun garap BRI mawon. Niku. BRI apa? Ya nembang lah ya garap BRI lah ya kepenak. BRI iki apa? Kur. Ketane gane golek utangan saiki. BRI. Kur. Ya Dek ya BRI ya. Nggih, monggo. Dasare klambine ya biru. Biru Nggih, apa? niku. Simbole BRI kan ya biru. Ah, biru ki ana artine Biru ki semua pasemon kanggo penganten. apa kuwi? Bisa rukun. Bisa Sindene rukun. kok ana sing nganggo ireng. Ireng, iri dengki ora pareng. Wah, Dalange nganggo abang. Abang ki ayo bangkit. lho. Niku lho, Mas. Apa iki nggon terotme kok putih. Putih sing luput sing padha ngalih. Omahe kok ijo. Ijo ki pasemon nggo penganten, iki wis jodoh. Oh, niku. Coklat. Coklat ki cocok dan melekat. Tamune kok nganggo batik. Ha sing iso aku ki. Batik ki rambatan saka sithik. Ora. Apa? Pak Sukino muga-muga duwe gawe iki bathi ora kitang cethithik. Ping. Takok Mas Danang. Kok takok Mas Danang? Takok manten lanang nek ping. Engko bengi ping piro? Ora yae Mbak manten wis lungguh nang kono. Mbak Bile mangke ngersake lelagon apa Mbak manten dawuh mawon kali kanca-kanca. Mangga. Pun, monggo. Lha yo dikeki mik kok nembang kok garingan. Ah sing mboten men kuwi nggawa lemper niku. Monggo kanca-kanca pepiling. Pepiling. Wos wancine tansah dielingke yen wancine padha tindakake aden wis kumandhang wayahe sembahyang natapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagahe agama
jan gayeng tenan. Disengkuyung kalian Karatan Dwijo Putra, Son saking Alfi Putra lan live streaming. Oh ya mak, heeh. Live streaming saking pundi Mas? Live streaming. Streamingnya nggone Mas Gibran dhewe. Nggih, Gibran Maheswara. Oh iya Prima Jaya. Wah, ki tambahan streaming langsung saka Bapak Sukino. Heeh apa? Nggih. Guru TV siji ning ya lumayan gede. Apa? Ki Ki cendela lho, Celuk. cendela apa ya kaya ning TV kok awake dhewe. Eneng lho gambare ngeyel. Pak Sukino apa-apa iso piyai Sembodo. Oh nggih, Kyai Ora sembodo Sembodo. ora nanggap awake dhewe lho. Wah, iya. nggih niku jelas. Wah. Pak Sukino jane arep nanggap Mas Bayu Aji kelakon, Pak Tengkleng kelakon. Nanggap dalang-dalang kondange jane kelakon. Lakon. Ngopo milih iki? Oh, golek sing murah kuwi. Nggih mboten niku ki napa niku? Nggih, menehi pengalaman. Sukino ki Sembodo lho. Duwe sarean semabane. Anggen ngarepan Perumahan. Iki perumahan kuwi. Ora Pak Sukino sing dito piyai niki. Lho, kowe iki ditanggap kok. Anggap kok. Tanggap kok ngerti piyai niki lho. Niki niku. Alah Pak. Mboten ketok Pak kelingan salon Pak. Sing dalu Pak Sukino. Mbok bilih badhe ngersake lelagon Pak Sukino. Pak Sukino pundi? Ditimbali niku Ditambahi, mawon Pak. minggaten pepanggungan. Monggo Pak Di. Nah. Monggo. Kanca teruk. Dalu Pak Sukino. Geng dalu, Bapak. Kok ngatur Wenehi somik. mik. Alah mboten sah nyawer, santai mawon. Terus nyawer. Iki kok lancang to, Gong. Ngersake Monggo lah. Pak, monggo Pak. Dawuh menapa ngersake lagu Nggih. napa Pak De? Mboten saged niku. Ngersake lagu napa? Ngersake Piye to mawon. ora mudeng lagu kok nanggap wayang kowe iki. Weh, niku napa niku? Mirengke, reman mirengke. Pak De sinten? Go Pak Pak De Sumadi. Sumadi. Monggo. Pak Nggih, De. monggo, Pak. Mriki to iki dawuh Pak Sukino lho. Oh, mboten. Oh Pak, ayo Pak. Hah. Manggon ngarep dhewe wegah munggah. Pun Jaluk lagu dawuh. napa? Jaluk lagu napa? Ngersake napa Nggih, mawon? ngersake lagu. Oh, Oh, nggih. kersa mawon. Ada kata-kata untuk hari ini Pak Sukino? Pak Sukino. Udute dobel ya. Pun, ngeten mawon. Niki enten pepundutan. Napa Mas? Pepundutan saking Sugeng Dalu Mas Gibran. Saking Ibu Fitri saking Karangasem. Nggih. Derek mirsani saking YouTube. Nyuwun lagu Sinarengan katur Weh. kagem sedaya penggemar kalian temanten kekalih. Mugi-mugi sukses selalu. Amin. Iki dipidhangeti napa Sinarengan niku mawon. Sinten ingkang tembang ya? Mbak Madu. Wah, katuran jumeneng. Di Sinarengan. Madu napa Dik Lia Dik apa? Kapal. Nggih, napa? Sinarengan sapa iki? Pak Kartika kuwi. Sinarengan nggih, Sinarengan. Gedhe. Wah, Wah, dipapak Kartika. kalian Pak Bagong, Bapak Bagong. Mbah Le, Mbah Nduk iki. ayo Mbah, Nduk. Kakek Bagong. Pangapunten Mas Petro. On nyanti? Badhe jikoke rapot. Jikoke rapot. Oh alah. Nek aku terus rumaca tak gandeng terus minat ya. Wo. Iki kita anggap anakku dhewe putuku dhewe. Alah. Jenengan Duda. Tak terima. Jenengan Duda. Ah, Sing Duda niki napa Iki. niki? aku Oh, layak. piye? Gatel. Tak kira arep mbok etoke mbokmu ngono. Ora apa-apa lumayan. Sinarengan. Senarengan ya, Nak? Nggih. Nah, Mas miki Mas. Ojren. Oh, anak ojrennya ya. Nggih, Mas Supri siap, Mas Supri. Mas Supri. Mas Supri wis Pun keluarga dhewe karo Mas Gibran wis. Nggih, matur nuwun Nggih. Mbak Kartika. Panjenengan Nggih. Sinarengan sampun ngaturaken Jane Mas Gibran. Aku nyawang anake anu Sapa? nyemek iki jir. Nyemek iki sapa? Eka. Ora. Kok ya nyemek iki lho.
Eka kok nyemek. Ya aku nek nyeluk nyemek ngono. Pancang iki. Iki lho, Gong. Pancen pagelaran wayang itu fleksibel. Nggih. Iso nganggo selingi musik, ya toh. Pagelaran wayang itu iso dienggo apa wae? Nggo media komunikasi apa wae. Iso dienggo sosialisasi. Iso dienggo apa wae, gitu. Mula wayang iki budaya sing adiluhung tenan. Nah, fleksibel, mengikuti perkembangan zaman. Nggih. Malah engko wis nyedaki tanggal 7 November. Heeh. Hari wayang sedunia. Hari wayang dunia niku. Kowe esuk Minggu longgar apa ora? Longgar. Kira Ponokawan yang Slamet Riyadi. Oh iya. Tenanan lho iki. Nggih, niki Nggih, Mas. ingkang mirsani tesih kathah. Nggih. Niku mugi-mugi ingkang mirsani wayangan sehat selalu, panjang Amin. umur. Amin, Sing Allahumma pedagang dagangane laris. Amin. Sing petani petanenane apik. Amin. Sing pegawe kerjaane lancar. Amin. Sing amine paling banter mugi-mugi utange ndang lunas. Amin. Loh, Sing kedap. banten mung aku mbek Bagong. Tapi niku Mas Bagong kok banter tenan. Nggih utange kathah kali kula niku. Wah, tak amini. Nggih. Iki kan Gong. Mulai dina iki lak Mas Danang karo Mbak Liane wis dadi bojo. Nggih. Kowe ngerti artine bojo apa? Insyaallah BOJO singkatannya apa, Dang? Ayo. B. B. berawal dari pandangan pertama dilanjutkan pacaran terus ke pelaminan. Oh. O. Orang tua, agama dan negara semuanya harus merestui sah ijab. Ya. J. Jadikan teman hidupmu sampai akhir hayatmu. Weh ya. Aja gur tekan kaken-kaken ninen-ninen tok. Heeh. Mergo wong tuwa pegatan akeh. Dadi ngantek teko ing delahan. Belahan. Keri dhewe O. Oleh karena itu jangan disiksa lahir maupun batinnya. Amin. Aku iso omong ning ra iso nglakoni. Kuwi bojo. Wong nek wis dadi bojo ki bakal duwe keluarga. Keluarga. 4 suku kata keluarga. Keadaan apapun harus tetap bersama baik suka maupun duka. Lupakan egoisme dan masa lalu yang tidak baik. Arahkan ke hal-hal yang positif. Gagasan dan kemampuan harus seimbang. Jadi nek wis duwe keluarga bakal duwe rumah tangga. Iya nek rumah tangga ruang untuk beribadah antara suami dan istri. Maha besar nilainya kalau diniati dengan ibadah. Tanggung jawabnya dunia sampai ke akhirat. Enggak. Garisen sing lurus ben uripmu ayem tentrem. Wah, niku lho. Iki lho. Elok ya. Elok no. Niki nggih kedap Mas Barong. Oh nggih. Niki napa niku? Kan kula niki sing napa karawitan niku pun latihan. Nggih. Sebulan. Garap lagu. Nggih, garap lagu Bajing Loncat. Weh. Bajing Loncat. Nggih. Ingkang nembang Mbak Madu. Lah Dik Madu sing loncat niki bajinge. Cocok niku. Ora apa-apa. Lah apa piye? Aku bajing kok. Heeh. Ora apa-apa. Kok ora apa-apa? Pak krokot kambilmu sak kena. Iya Mbak Madu. Monggo Mbak Madu Bajing Loncat. Jare arep nglengger. Ngadeg yo. Ayo ngene ra ngadeg dadi kira sinden lempah yo. Oh ya no. Duh. Bocah iki sinden apa pemain poli ya. Cah elok kok iki anake Mbak Eka Kebumen. Ha iya aku nyawang madu iki kaya Naruto aku. Lah kok piye? Ndangak ngene terus. Duk. Sumben meneh ki nek ngadeg, miki aja mbok cedhakke adah. Adah piye to? Kok ndak bengung. Aku bawa, Nduk. Ya. Bajing loncat. Untuke kok keamanan pager. Mboten saya nggih bawa mawon iki wektune pun tengah wengi niki. Langsung mawon. Iki jenenge untu iki jenenge behel ya, wong kramenti kemajuan zaman. Bojo kowe tak begel mah deplong lambene kok. Lah behelmu ngambek iki nang nggon dokter gigi entek 5 juta 6 juta kok. Kon aku cedak silir ya golek nang Semanggi. Masa mbok kok apa? Ukur 16-an ya. Kawat. Kawat beda. Wah, penggendare ganti. Gawan modu iki. Boten. Semangat era. Nek Jindra ra mungkin gowo. Lah ngapa? Bocahmu cah tarik ya, Ndra. Ya nggih niku. Aja buka rahasia to. Nggih. Monggo, bajing loncat. Bajing loncat. Dados.
podo apa sih lagi angot balung kok iso keturun hati lebat narusan bajing loncat garapan ya versi gaul nggih beda karo kanca-kancane ya mbok cilik iki gending langgam iki kabeh digarap gending digarap sragenan digarap langgam digarap garap kanca wis iso digarap karo cacah iki pun monggo Narusan di angga
Wah, jan elok tenan. Garapan. Garap iki Nggih. dadi pendangane hebat. Iki mau Mas Gibran, enten penyunan Katresnan Sejati diaturke sisan nggih. Oh nggih enten. Katresnan Niku Sejati. napa tasih wonten wedalipun Mas. nggih Mbak Lia mawon. Nggih. Liya. Katresnan sejati. Kesimprot Bijane Petruk apa gareng ta kuwi? ngap. Nek gareng mripate kerong sak pase Petruk kok melu kerong. Jumeneng. Engko Mbak Li. Nggo Mbak Li. Iya. Ya. Pun niki lagu pungkasan nggih Mas. Nyapa Nggih. Mas Petro? Nggih. Piye? Badhe ngawinke sapi Mas. Sapi kok ayune kaya ngene. Apa iya? Kandhani ya. Ya, Katresnan Sejati. Nggih, Katresnan sejati. Berduet Oke, baik. Ucus. Dino minggu sing tak Ora ya. Kelangan manis Kuwi esemu. iki lali janjine. apa wong ora beneran. Kelingan manis eseme. Ayo. Nggih, monggo dados. Nggih, matur nuwun Mbak Lia. Sampun Mas Gibran. Nggih, kangge gemen sugeng lenggah dumateng para pamirsa sedaya nyuwun pangestu panjurung dumateng Bapak Sukino lan Ibu Sutiem. Yuh, rerakit mbacotake gelare sanggit